pirang-pirang dina iki tak waspadake kok kaya wong bingung. Kowe kuwi yo gene Suman. Duh, Kakang Mbok Gendari. Ingkang musik salebeting manah kula boten sanes kejawi namung pados cara anggen kula kepengin mulyakaken putra-putra Paduka Sata Kurawa. Negari Ngastina menika mestinipun ingkang dados ratu Kakang Adipati Dastarata sanes Prabu Pandhu. Kula badhe budidaya, kula mboten remen menawi negari Ngastina menika dipun cepeng Prabu Pandhu. Langkung-langkung ing mriki wonten tiyang neneka wong liyan dedrayan dudu keluarga naminipun Patih Gandamana. Ing atasipun menika namung muridipun Prabu Pandhu kok didadekke patih. Oh, batobat Suman. Gatri sang kapirangu rinangkul kinempit kampit dosa ngernaning bawana batobat adiku di aja ya di golek kamukten kena nanging aja meling gendong lali. Aja mbok tindakke ya Suman. Boten. Kula tetep badhe budidaya kanthi 1000 cara ingkang bakal kula tindakaken. Menawi perlu gondol nyawa kula boten menapa-menapa waton ingkang putra antuk kamulyan. Samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu we ladalah 1000 cara bakal tak tindakake murih Kurawa antuk mulya. Yo, aku kelingan wingi ana buta pringgondani sing jenenge Harimba. Menehe layang marang aku kon ngaturake Prabu Pandhu. Iki layange. Yo layang iki sing tanggo jalaran nggonku bakal ketekan sedyaku.
layang saka Pringgondani iki surasane bakal nyuwun pangapura marang Prabu Pandhu. Merga pitung pasewakan ora seba menyang Astina. Layang pangapura iki tak ganti layang penantang ben geger Pringgondani karo Astina. Kunta putamaning katong anggo ngenaki tiasing tasih tan samar pamoring sukma Yayi Prabu Pandhu iki kaya tekane Suman iki nuninggih ngaturaken Ponang Kintaka. Lho, saka sapa Yayi? Saking Pringgondani Yayi Prabu Tremboko. Semune si Adi kok mendel nampa nawala. Datanana ucap seklimah apa surasaning Kintaka Yayi Prabu? Menika ingkang dadosaken pinggeting raos kula. Ing atasipun Yayi Prabu Tremboko sampun wonten 7 pasowanan. Boten rawuh wonten negari Ngastina. Dene menika nonjok nawala dhateng negari Ngastina. Yayi Gandamana kula wonten dawuh sinuwun. Mara gage majuwa lungguhmu tantingen lan wacanen layang iki Yayi Gandamana. Nggih, setika ngestakaken dawuh.
Prabu Pandhu kang kondhang kautamane kowe biyen tak pundi-pundi piwulang muluhur ning jebul kowe guru kembang sembojo jaba jerumu ora padha bareng aku mbok anggep muridmu jebul kowe mung samudana kowe bakal ngremehke wong Pringgodani. Aku dudu kesetmu, aku dudu getibalmu. Kowe ratu pukil, gage jagango sing jero, betengo sing kandel. Kowe dudu guru sejati, nanging kowe satru bebuyutan bangsa telet. Saretno rasa Kyai lungguh dhisik Sarehno rasamu Yai Gandamana keparenga kula nyuwun pamit badhe ngajar wong Pringgodani sinuwun. Ingsun ngerti sepira bobot kajiwanmu. Kang mangkon ora pratitis lamun to Yai Gandamana ngamuk punggung ana Pringgodani. Prayogane talitinen luwih dhisik. Apa pancen bener Prabu Tremboko malik tinggal nantang marang pun Kakang. Nanging Siadi budhalo ijin aja nggawa bala aja nganti glandang dumadining paprangan. Lho inggih setika ngestakaken dawuh muga-muga sekar kang gondo arum tansah mangambar humiring marang lakumu Gandamana.
moreh mangus wong nyumbreng kadi karonaning katswotse ladalah Gandamana mlaku ijen numpak gajah ora banter playumu kowe tak disiki menyang Pringgondani kowe engko teka ana Pringgondani ora wurunga kowe mati dikroyok buta Pringgondani bares wae Kakang Gandamana sepisan aku milik kelungguhanmu patih sing angka loro aku milik bojomu aku bojomu cantik semlohe nggonku gandrung keser-keser marang garwamu si Nawangsih ning Nawangsih malah milih kowe ngipatake marang aku sakit hatiku rong marem rasane atiku yen rong iso ngekep Nawangsih carane ya mung siji kanthi srana kowe bakal tak loropke patimu Gandamana kowe sumbar lindu bumi gonceng kumaluduk untur ketuk paman apa wartane ing dalan keh wong mati keneng apa mati den kani hoya suduk jojo trusing gigir sok manyo ilang raganyo tos ngalinting boten pangkling menika Harya Suman ya Harimba kowe ndek wingi menehi aku layang kon ngaturake sinuwun Prabu Pandhu wis tak aturake lajeng dos pundi Prabu Pandhu malah duka merga pitung pasewakan iki wong tuamu Pringgondani ora sebo ana negara Ngastina wis dianggep mungsuh tumraping negara Ngastina lho lah kok ngaten niku pripun niku ya nek nganti ucape Suman iki kleru kethoken nilatku
Malah dina iki Prabu Pandhu wis kongkonan patih Ngastina sing jenenge Gandamana. Kersanipun tata gelar ngerek gendera putih minangka srana bedamen ning asline kae bakal dingkik saka mburi. Lho, dingkik kados pundi nika? Gandamana kepengin ketemu karo bapakmu. Bapakmu Ratu Pringgondani iki mengko nek mbok petuake adu arep. Bapakmu bakal dipateni karo Gandamana. Nek bapakmu mati tegese negara Pringgondani bedah dadi kukupane Prabu Pandhu. Weh, ladalah. Lah kok kaya ngono gedhoane wong Astina. Ya. Aku nek ora tresna karo kowe ngono, aku ora tegel ngomong ngene iki. Ya merga saka tresnaku lan mesake kelawan wong Pringgondani. Yen nganti bapakmu dipateni Gandamana tegese negara Pringgondani dadi jajane wong Astina. Wah, keparat. Enti dapurane Gandamana tak ajari kene. Engko sik. Ora gampang ngajar Gandamana. Tak wenehi cara supaya gampang mateni Gandamana. Carane pripun? Gandamana pancingen supaya nesu kanthi srana pancalen bun-bunane Gandamana. Nek wonge wis nesu, gampang gone budidaya patine Gandamana. Nggih, sendika wis taken dawuh. Iki sing jenenge Gandamana. Wong Astina ora kenek ginawe becik, malah arep ngluruk paprangan. Apa mbok kira wong Pringgondani wedi karo Astina? Lho, mengko dhisik. Aku temekono Pringgondani kene iki srana becik. Aku mlaku ijen ora ngajab paprangan. Lah bel gedes apa? Kowe mung reka dayamu bakal nelukake wong Pringgondani. Ora gelem ikat pecah dadamu Oh. Sarehno rasamu. Aku mrene ora ngajab paprangan. Alah gombal apa? Pecah dadamu kowe. Aku rene ora ngajak perang. Alah kowe mung samudana kowe. Aku petukno kelawan bapakmu. Bakal benerake perkara iki. Alah gombal apa? Bayi mbok apusi kenek.
Aku wis gerang koplak, wis ngentekke wedokan pirang-pirang mbok apuse. Oh, kelakon dugang bun-bunanmu modar kowe le. Apik temen kowe Arimba. Kowe iso mbrongot atine Gandamana. Buta nek ora diajar ndak tuman. Aku jane ora pengen perang. Wis nyantol iki. Wis sial iki. Ayo Mas e. Jane yo ora pengen perang ning kowe jarak obat. Waduh kena adikku lanang. Gak masalah. Supermarket. Engko tak tukokne udut tenang ae. Salerahe. Rasa oke-oke. Ngirit, salere turane sing nyumping kuwi. Wah, edan we. Ho, mundur. Ho, mati aku. Wo, bedan. Iki kok nek ceklek piye? Ceklek gawe neh. Ora bayaran kok mempengeram kowe. Pak Ketua ben seneng ngono. Iki nglegake Pak Ketua ngono. Wah iki kok aku ceklek, wis tak ceklek sisan. Cekleke setuju? Wah! Yo yo. Wah! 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 Wah. Matane picek. Wong enek madang penak-penak. Lah napa wis madang wayahe? Wong kancane rong entuk wis madang pindho. Wah. Jebul Gandamana gegere isih. Kekuatane biyoh-biyoh. Aja meneh kok kowe. Wong tuamu Prabu Tremboko ora bakal menang mungsuh Gandamana. Merga kae murid kinasih Prabu Pandhu. Kadigdayane Gandamana kae imbang kelawan Prabu Pandhu. Kowe lah dalah.
Lah lajeng pripun iki? Gunakno akal aja nggunake okol. Kersane ing tapel wates Pringgondani kene aku ngerti ing kono ana sumur angker. Sumur wisa ana sing ngarani Bolongan Boyo. Gondomana pancingen supaya kecemplung bolongan sumur angker mau. Kowe lak wis hafal to? Nggone wis hafal to kowe? Inggih hafal. Bolongane kula hafal kula niku. Anggere riwut-riwut ngoten niku. Niku bolongane mesti niku sukete pinggire kathah to niku. Iya, mergo suwe ora kanggo, ora dicukur ngono. Ora dipotong. Lah terus pripun iki? Lah iki mengko nek Gandamana ora waspada kecemplung jroning luweng tableken watu saka dhuwur. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Kosek, ning kowe aja omong-omong nek sing ngangkon aku ya. Lho lah pripun? Kowe kudu iso ngrahasiakne perkara iki. Iki rahasia iki. Ngono. Ya. Pokoke tup tinutup ngene ya. Kowe kudu iso ngrahasiake. Ngono? Ya. Nek perkara iki mengko iso konangan karo wong setira, aku mengko diguwak. Mongko rombongan kono-kono kuwi ora do percaya karo aku ngono. Wis ora do tau ngejak aku ngono. Lah aku kok nek diguwak terus melu sapa? Melu campur sari no. Melu campur sari malah iso nyawer karo joget karo penyanyi ngono. Wis bakune wadi iki aja nganti konangan. Ya, ngestaken dawuh. Modyar Gandamana. Mungsuh kok Arya Suman. Kiwa no. Kowe mati ateges bojomu dadi rondo teles. Ya. Aku entuk kelungguhan patih, ya entuk tilasane bojomu. Ngono. Ora masalah entuk tilasanmu. Rondo ora masalah, malah ora dadak marahi kok rondo kok. Ngono kok. Kareman kuwi malah bangsa sing rondo-rondo setengah pakek kuwi kok. Gandamana mati, bojomu tak keloni Gandamana. Gandamana, gage oyaken aku. Yen kowe iso nyeklaku, tak sowanke menyang Rama Prabu Trembaka dina iki. Kene gage oyaken aku. Kowe ayo ditablek watu sing oke. Yo tablek watu. Tablek watu.
Oh, ah. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis weh modiar tenan kowe Gandamana mungsuh suman nek ra ngati-ngati bahaya Gandamana perkara iki dandang tak onekke kontul kontul tak onekke dandang Mara reh mangus wamyung brengeng kati karonaning katswatse aning marga malatgung aduh Rama Premban lelampahan kok kados mekaten Rama Premban anakku ngger anakku mantu Widura ya kaya ngene iki kahanane wong kuwi nek nista patrape culika tindake golek cara wong liya sing dikorbanake mamrih diri priyangga sumber-sumbering perkara iki merga saka menungsa julik sing jenenge Harya Suman watake senengane ngedu wong ben bentik nek enek wong rukun serik nek enek wong tentrem diorak-arik nek dielingke mlipate malah mlilik gaweane ngubupi wong cilik lagake kaya wong resik dikeki conto becik ditampik senengane golek bolongan sing jenenge teman tidur mula perkara iki kudu digoleki cara ibarate bisa kecekel iwake ning ora butek banyune lajeng kados pundi Premban Gandamana tak tulungane dhisik dina iki. Aduh adikku di adikku melasteni kawang wang kegono bang sumira adikku di adikku Gandamana kowe yuwana di Kakang Mas sinten ingkang mitulungi kula Rama Premban Begawan Landhak Seta Yai aduh Premban kula ngaturaken panuwun Premban
Inggih Raden Gandamana. Lajeng menapa ingkang kedadosan dene kula ngantos nemahi mekaten. Kula tasih bingung nyumurupi kahanan menika. Sampeyan dipun luweng, dipun tablek watu saking inggil, inggih sareng tinaliti jebul sedaya kala wau saking pakartinipun menungso jajalanat Harya Suman. Suman. Mengko dhisik ae. Yai Gandamana, sarehna rasamu Yai. Ngrakita kesabaran Yai. Wah, saking pamawas kula yen pancen iki gaweane Suman, wong nandur kudu ngunduh. Suman, kecadak mudar kowe Suman. Gandamana, Gandamana. Enak kojorane. Angin mangidit milir Bremara reh pangus womyung brengengeng kadi karonaning katsuwapsih aduh sinuwun sinuwun siraya gene Suman nganti gudres getih kaya mangkono. Suman, ana apa Suman? Aduh sinuwun, badan kula kebak getih menika awet kula mitulungi Kakang Gandamana. Kakang Gandamana dipun ajar, dipun ranjap 1000 jemparing. Kula mbelani Kakang Gandamana. Kula saged wal saking bebaya pati nanging
nanging Raden Gandamana pejah wonten ing palagan sinuwun. Oh Yayi. Oh. Punapa ta mirah ingsun prihatin Waspagung mijil. Duh dewa jagat Kakang Adipati, kula badhe ngadili wong Pringgondani. Yayi, sadurunge ngadili prayogane aja nganti ana ratu tanpa patih milya paraga minangka pepatih negara Ngastina. Nuninggih Kakang, manut labuhanipun Harya Suman, dina iki Yayi Suman ingsun kepyake jumeneng minangka patih Ngastina. Kekasih Raden Harya Suman ya Raden Patih Harya Sakuni. Larak tenan to. Merina semebang iwang aruna katinetraning uga rapuh sabdaning kogeloring kanikara saketer. Ngaturaken genging panuwun sinuwun bab tiyang Pringgondani kula ingkang badhe ngrampungi damel sinuwun. Kecekwel saiki. Pangkatku patih, pangkatku mundhak, gaji ya mundhak. Biasane ndek wingi rokokku kebo, saiki ganti Marlboro saiki. Tegese Marlboro ki mari kita belajar boros. Ora rugi lehku ngupakara. Ora mung kelungguhanmu patih sing tak rebut, bojomu yo tak gasak sisan. Tak macak sing ganteng, tak petukane bojomu, tak soglenge sisan ae. Sirine serati beran
Om Gusti Ayu Putri Nawangsih, kula saged ngraosaken sepinten awrating raos jengandika tinilar seda ingkang garwa Raden Patih Gandamana. Biyomban aku ora iso nampa lelakon iki Biyomban. Lumahing bumi kureping langit ora ana sing tak tresnani mung kejaba Kakang Gandamana. Inggih. Nanging ingkang raka menika gugur minangka pengawaking kusuma bangsa Denayu. Ning atiku durung bisa nampa sedane Kakang Gandamana. Nawangsih. Suman sing teka Nawangsih. Lang-langing triya mangu mangungkung kanduan rimang. Nawangsih, arep mbok bengoki ping 1000 Kakang Gandamana ora bakal bali. Merga Kakang Gandamana wis tumekaning pati, ngono. Lajeng wonten pundi layonipun Kakang Gandamana? Engko sik ta. Mengko dhisik. Ngene ya Nawangsih. Marwane aku daya-daya mrene iki merga saka welasku menyang kahananmu. Tur aku dina iki dening sinuwun Prabu Pandhu diwisuda. Diwisuda dadi Mahapatih. Tontonen iki lintangku sing ana pundhakku papat-papat iki tontonen. Kiwa karo tengen papat-papat. Coba sawangen. Tinulis jenengku Gusti Pangeran Harya Kanjeng Raden Wanda Suman MSN. Lho. Nggih. Lho. Ngono. Paduka ingkang lenggahi kepatihan. Iya, aku sing nglungguhi. Aku didhawuhi supaya ngajar wong Pringgondani. Mula kowe aja sedih, ngono. Aku bakal mbelani patine bojomu. Sepiro banggane wong Pringgondani tak tekem biase, tak juwotos nganggo akekku weton gajahan ora kontal derajat apa.
Lho iki sawangen akikku iki. Nggih. Iki lehku tuku ki saembane 75 ngono jek dibati karo sing ngendang selawe ngono. Ora suwe meneh wong Pringgondani tak cangkinge ndase. Inggih nanging kula badhe nderek mriko. Lho ndelek piye aja to? Aja. Yen kowe sumusul ora urung mung bakal dadi panganing buta Pringgondani, ngono. Ngerti to? Yen wis wancine jam yah mene iki, buta Pringgondani iki yen weruh wong ayu ki mesti karepe ki ngangah-angah, ngono. Luweh-luweh buta sing durung duwe bojo ditinggal yange minggat lha kuwi. Mesti karepe pengen nyengkake pengen mangan kowe nang gubuk asmara ngono. Ngerti, Pra? Lajeng prayogane kados pundi? Kowe ngerti ya? Sak sedane Kakang Gandamana dalem kepatihan sak isine iki dening Sinuwun Prabu Pandhu dipasrahke marang Suman. Dalem kepatihan, iya, saisine. Mongko kula taksih wonten mriki. Lah ya jenenge saisine ya sak sliramu ngono kok ya. Piye to iki? Kok ora tanggap ing sasmita sampeyan iki? Ora paham-paham iki piye? Kowe dadi duwekku. Nadyan to kowe rondo ora masalah wis to. Aku seneng. Wis ora masalah. Ngono. Rondo ki biasane nek cara mangan sego ngono engko diler kok aku nyendoki dhewe kok ngono lho. Sampeyan ngendika napa? Kula mboten tresna kalian panjenengan. Lho, tresna kuwi lak jaranan saka kulina lho. Ngono. Tresna ki nek engko petuk terus mesti dadi tresna, ngono. Apa ngene wae penake? Ngene wae. Iki nek solusi iki penake. Nek kowe ora gelem tak pek bojo, nek cara panganan aku tak ngicipi sithik ngono piye? Aku tak ngicipi sithik ae. Sepil ngono. Kok nek kira-kira ora cocok kok tak balekne neh. Ngono. Nek ora cocok kok tak balekne neh. Iki menungso apa asu ya, Nduk ya. Lah piye to? Lah kok tekone kok dadine kaya ngono. Ayo, Nawangsih, kowe manut ya. Kowe gelem tak pek bojo. Nek kowe ora gelem malah tak peksa lho iki kok. Biasane nek dipeksa ki malah lara lho, perih lho. Ngono. Kowe manut apa ora? Kowe gelem apa ora Nawangsih? Tobat. Waduh, jan. Wong ki nek wis kadung karep tresnane sundul langit kaya aku ngene iki. Delok wong ayu mlayu wae wis sumedhot rasane atiku. Iya. Pawakane entuk gedhe dhuwur, bokonge gedhi. Iya, kopah. Bodi kok oleh kaya gitar Spanyol. Iya. Sinten? Kula to. Dudu kowe, Nyuk. Oh, tak kira kula. Jan. Bodi kok oleh so mewah. Kimplah pekoleh. Nawangsih, aja mlayu Nawangsih.
Ladang. Mendung duduh sedih keder kedap ayo Suman yen kue wani maju sejangkah aku bakal lampus diri. Lho kowe iki ngopo kedadak nyekel keris kaya ngono kuwi? Rasa nggawa keris kaya ngono kuwi kaya bocah bayi wae. Wis jan. Kuwi iki kerise Kakang Gandamana ki cilik. Nggih lho, kerisku ki lho gedhe ngono. Penak ngono. Gedhe dawa gilik. Tur lorek. Ayo yen kowe maju aku bakal mati. Aja kaya ngono to. Iso dirembuk namangsih. Aja bunuh diri. Wah wong ayu-ayu kok bunuh diri. Aja namangsih. Gage sawangen iki. Oh. Bela dalah. Wah kodorane. Wah piye iki? Wah edan. Wah ora ngukup aku. Aduh Gusti ayo. Biongban. Bojoku iki keneng apa? Raden Patih Gandamana ingkang garwa pejah. Wah, nawangse. Oh. Mlesteni lokawang-wang Segono bang sumirat Biumban Sopo sing mateni bojoku? Menika pusakanipun Harya Suman. Ingkang kala wau Harya Suman wonten mriki motha-motha ingkang garwa. Gusti Patih boten purun, Gusti Ayu menika boten purun. Satemah ingkang garwa seda ingkang tumancep wonten dadanipun ingkang garwa menika pusakanipun Harya Suman. Pancen kowe dudu menungso jajalandat kowe Suman. Bangsat telek kowe Suman. Oh. Kakang Gandamana.
Madep. Kowe adalah kowe. Loh, Kakang Gantamana kok isih urip kowe Kakang Gantamana? Lekno matamu. Lekno matamu. Golek kelungguhan kena. Golek suwur kena. Kelungguhan patih mbok nggone aku rapopo. Ning bojoku mbok pateni bajingan. Waduh! Walaya! Walaya! Wes. Lampune pedhot. Matur nuwun.